Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Kliwon 21 Maret 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer mitadosi Gusti. Mitadosi Gusti. Para adiyuswa, mangun kapitadosan punika sanes perkawis ingkang gampil. Nalika kita kepanggih tiang sanes ingkang boten nate kepanggih, tamtu kita boten badhe cerita bab gesang kita. Ananging kepanggih dhateng tiang ingkang tepang lan akrab kelayan kita, tamtu kita saged cerita bab gesang kita. Bab punika boten sami kalian rondo ing Sarfat. Piyambakipun boten tepang kalian Nabi Elia, boten nate kepanggih. Nanging nalika Elia nyuwun toya lan roti, kelayan pangandikanipun Gusti, rondo punika pitados. Bab punika ketingal wonten ing setunggal para raja 17 ayat 21. Wong wadon mau tumuli matur marang Nabi Elia, "Sapunika kula sumerep, bilih panjenengan punika abdining Allah, bilih pangandikanipun Sang Hyuwah ingkang panjenengan ucapaken punika pancen leres." Kapitadosan sampun kawangun antawisipun Elia kalian rondo Sarfat. Nanging kapitadosan ingkang kawangun punika ical amargi anakipun rondo Sarfat pecah. Rondo Sarfat punika gelo kuciwa, piyambakipun sampun pitados dhateng Elia ingkang ngasta kawiljengan, ananging emanipun anakipun malah pecah. Bab punika saged ugi kelampahan ing gesang kita. Kita sampun pitados dumateng Gusti klayan tumemen, nanging tasih katempuh ing kasisahan lan pacoben. Kahanan kados punika ingkang damel kita gadhahi pitakenan ing manah. Kenging menapa, Duh Gusti, kahanan punika kedadosan wonten ing gesang kawula. Para adiyuswa, wonten ing mangsa prapaskah punika kita sami dipun ajak mratobat saking tumindak awon ingkang kita lampahi, saking kapitadosan ingkang susut utawi kapitadosan ingkang ical kados dini Nabi Elia ingkang kabrek dening Gusti amrih mitulungi rondo ing Sarfat nangekaken larinipun. Mekaten ugi ing sadengah gesang kita Gusti ngutus kita amrih kita mitulungi tiang sanes. Panjenenganipun karsa mitulungi gesang kita ingkang awrat. Sumangga kita pitados dumateng Gusti wonten ing kahanan kasisahan kabingahan, kita tetep pitados bilih rancanganipun Gusti kangge kita sanes rancangan ingkang awon, nanging rancangan ingkang endah. Monggo gesang kita linandesan kapitadosan ingkang kiat, Gusti tansah ngiyataken kita nglampahi kahanan gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepembut amrih kawula tetep mitadosi paduka ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang ngluperaken berkah. Mirunggan kala masrahaken Pinisepuh Dwi Murwanto GKJ Magelang ingkang wekdal sakmangke nembe wonten ing pengobatan. Monggo Gusti paduka ingkang tansah ngreksa paring kekiyatan matemah lumantar menapa lan sinten kemawon kawula pitados Penatua Dwi Murwanto menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sujenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya matemah sedaya sedherek kawula punika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken astama kusala wayah buyut saking Ibu Sukarjo
ingkang wedal sakmangke nembe ing pemulihan lan ugi nengga operasi malih. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, lan Ibu Suminem. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, Ibu Bambang HN, Ibu Rahyuni, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Kawula pasrahaken Ibu Rahayu Setyowati ing Semarang. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyanti. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula Setiati ing GKJ Krapyak. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso lan Ibu Arung Puji ing GKJ Banyumanik. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Risdiarto, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan,
Para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.